Kecil lah. Nyetak-nyetak ya. Dicekel ini nih. Dicekel ini. Tak potret ini. Wes, kalau ngamuk, wes le mancing. Senangan le trek. Wah, gede. Oh, di hijau, Mam. Bedarannya orang borong. Hijinya tak cengke, Mbak. Kok di hijau, Mam? Baliknya ada piro? Balik yang papat kok. Asem, asem. Kakean, Mbak. Terakhir, Mbak. Mam. Wilelala. Iya, kita era ini Del. Ah, oke. Okay. Info borongan lo. Nih. Balen jare. Wah, ini lalu kepur jahat main Del. Kae, golek anake kae. Oi. Borongan, Bos. Ah, bangun jabu dong, Mas. Yuk. Lagi ngatur kan. Kabeh. Ayo bareng. Aku teh. Natu. Babon. Wah, anak gue borongan ya. Kecul. Suwen. Kul balik. Kilo, Ba? Pirang kilo, Ba? Wah. Ngoro anjat. Jadi ini ni. Wah, tolong kilo. Tolong kilo berarti jaga dia ke. Mencari dengan gugur, ngadil gugur, peduat. Kambi. Ucel lek. Kae pangan kae. Kena nggo konten. Aja kapake, Mas. Bakar. Mam. Iya. Wala la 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 la. Wala la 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 la. Alah. Alah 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 alah. Jurane satu gelek kuwi. Iya itu. Bendinge ning tengah.
Waduh, lo, sambungannya potol ya. Ayo, potol, ayo, sambungannya potol. Ayo. Ayo lah, nih ciro lu, ah, mantap. Ngadilkan bedeti, orang bisa mancing, besarnya banget. Sambung. Mabat dua tuh mat. Sotok kayak alasannya. Bagus story kok, Imam. Miring mau ngajak. Itu apa, Mam? Dia. Wah, tugel, Mam. Cetak ya, oke. Ngasih gubet lebih nangi tar gubuk ke rampung tuwe ini bawa cilik we pintar gubet. Wes gubet. Aras do nyuting aku nek gubet. Ngalor. Wes gubet we. Paling gubet iku. Wes gubet we. Yo, merapat. Desa nih, kurang desa. Kebun. Mantap, boy. Dan. Eh, gagangnya disorok ke sekawetan. Wis, dot. Ketrek. Gunung. Ketrek. Nah. Seser, Pak. Panas banget, guys. Oh, naik gede tenan, ya, Wan. Kalau ketrek. Wah, YouTube lagi. Ayo ki mau. Tau. Kok nek pedot malah mesake iwak e. Yo tau. Iya. Lenya kali kepiye? Tak sikir. Lenya kali kepiye? Let's go.
Ora. Tangan loro, Mbak. Apa tuh, Mbak? Tekan dur, Mbak. Wis nekat to. Ngopo rak kon udan? Halah. Cili. Ah. Oh, cili nih gua. Cili, bos. Yo. As. Ra kriteria. Mbah, nek iki ora dikasih lho, Mbah. Kok koyo lho aku. Wah, kaget e roh kae. Tak kira mau medhi jidun. Iki. Kae lho, Mbak, sing slawer-slawere lho. Plastik iku lho. Heeh. Ya lho cedak nggon pancuran ngono biasane ring nek apa iku nek bawal iki. Panteng Mas Rio. Nek ngono iki ora krasa kowe. Ora ngono kambangan. Wah, kambile akeh-akeh tenan nek ngene. Ora cegos. Ora cegos. Mari ora iso. Ora kambangan, nek ora nggote mbeli ora apa-apa. Kambangan iki sing penting. Ketok. Ya dipangan menduk-mendukane pangan wis. ngatek bareng. Ngalor, weh ngalor. Ngalor. Kowe ndak gubet mrene maneh. Kowe ngalor. Ayo ngono kuwi.
Kayak lagi ngisar bubuk mau. Tahan sih. Ngaloro weh ngaloro. Tahan sih. Wah. Aja anu. Nek pas. Didunke, didunke. Nah. Nek pas muter ngono kuwi aja mok tarik munggah. Ora kan, Mam. Wes banget munggah iki muter. Ang ini gue wae. Awas togel. Bendinge matke. Nah. Medun, medun. Bapal kuwi gede. Don. Pak muni medun langsung didunke. Karo dukel. Kirek gale iki. Gede guna aku mau. Ah, ya gede guna mau mbah jalan. Karena saya guna mau gede guna. Seser, seser, rakuat. Nah, lulus. Mancing merdeka, yes. Eh, ana wong barang, wah gede-gede. Barang kowe ngono. Nah, terus payu barang to ya, Mbah ya. Iki, Mam. Oke. Ayo nek nganone sing kaku ya ora. Jurane. Nah, ini sampel, Bro. Sing badhe borong. Nah. Kale sandal nih. Ya Pak. Karo sandale gede wae. Ora mantep. No. Mantep-mantep nilane gede-gede, Bro. Lokasine Surabaya Kidul. Syukuran. Merayakan kekalahan mancing 17-an. Merayakan kekalahan iki Mbak Long ngadi nangis ya korban. Wan korban. Apa-apa. Ning iku kon lho. Oke lo motane to iki. Wah ya enak iki. Malah satu. Wong iki kok nyengar kok banget. Walu. Sira mangkat gawake, Mbak. Ya, ya. Mamat diwakili bapaknya ta iki mau. Iki bayi ewo. Banyak. Banyak. Mbak.